Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arema luar biasa. Aku 4 minggu itu loh nyanyi nok Malang wis ping 3. Ya, terima kasih atas ucapannya, welcome-nya terhadap saya. Berarti memang Malang betul-betul kotanya, kota seniman juga. Ini luar biasa. Malang adalah barometer musik Indonesia, ya. Terima kasih F. G apa salah? Kowe nganti lampunya dulu, HP-nya. Apa mergo karan urip ku iki mlarat bondo. Coba HP-nya terangi lagi biar Malang luar biasa. Aku nelongso mergo kepacut tresno orang ngira saikine Citra ya. Naikin dikit, kasih reverb dikit, tambahin reverbnya, naik dikit. Sekali lagi anak muda Malang luar biasa. Wis sak mestine ati iki nalongso wong sing tak tresnani mlenjani janji apa ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning dada. Kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mengene remuk ati iki yen eling janjine ora ngira jebul lamis wae. Nyanyi bareng yuk. Apa salah awakku iki kowe nganti tega mlen nyali janji apa mergo karan uripku iki maret bondo sete karo uripmu. Kepacut tresno orang ngira saikine citra. Yo.
saiki ini